Ya Muqsitu Ya Jami Ya Ghani Ya Muni Ya Mani Ya Garu Ya Nabi Ya Nuru Ya Hadi Ya Bati Ya Baqi Ya Wa Ya Rashidu Ya Sabu Azza Jalla Dikru Bi Asma'ikal Husna Infir Lana Dunubana Wali Walidina Wa Dhurriyatina Kafir sayyiatina wastur ala uyubina wajbur ala nuqsanina warfa darajatina wazidna ilman nafi'a warizqan wasi'a halalan thayyiban mahlan saliha wa nawir qulubana wa yassir umurana wa sahih ajsadana daima hayatina ila al-khairi qarribana anish-shari ba'idna wal-qurba raja'una akhiran nilna al-muna bali maqasidana wa'di hawa ijana walhamdulillahina adana salli wa sallim ala ta'a khalili rahman wa alihi wa sahbihi ila akhiri zaman walhamdulillahirabbil alamin. Salajengipun kita aturaken dumateng al mukarrom Bapak Kyai Haji Yakub Mubarok wekdal sasana kita aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي عظم شهر المحرم والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ala mamarril ayyam amma ba'du. Jamaah pengajian Ahad pagi Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kedu dinangkung para pengurus MWC Milai Suriah Tangfidiyah sahabat-sahabat Angsor Banser lan sedaya warga ageng Nahdlatul Ulama
MBC kedu ingkang sedayanipun sanget kawula mulyakaken. Sasampunipun nglenggana raos bingah syukur dhateng Allah, salawat salam ingkang tansah kunjuk atur dhateng Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bilih tasih wonten relevansinipun pinagian injang menika langkung rumiyin derek ngaturaken sugeng warsa enggal 1200 Hijriyah. Yuswa Bapak Ibu tuwin kawula mindhak setunggal tahun menggah cacah wilanganipun, namung sakyakta sudo setunggal tahun menggah jatahipun. Permila menungso badhe kapiji mulya, menawi waget mulia akan punapa ingkang dipun mulia akan dening Allah. Allah memuliakan bulan menika kanthi dipun istilahkan bulan Muharram. Mulia sangat setunggal saking sekawan bulan ingkang kinarya dipun mulyakaken inggih menika bulan Muharram. Ngantos siam teng bulan Muharram mawon menduduki ranking paling inggil poso sunat sak sampunipun Ramadan dipun wajibaken. Kanjeng Nabi dawuh afdalus saum ba'da Ramadan syahrullahil muharram. Api-api e poso utama utamane poso lebar Ramadan kuwi poso wulan Muharram. Tanggal 9 menawi kita berkesempatan siam, insyaallah setahun ingkang badhe dumugi menika kita tebih saking ginudo setan. Minangka kangge nglajengaken donga kita saat nalika kita tinilar tahun 1239 akhir tahun kita nggih maca donga nggih napa nggih, awal tahun nggih maca donga. Inti donga menika panyuwun supados kita dipun tebihaken saking godane setan. Setan niku jan subhanallah lembut, yajri minibni adam majrodam, lumampah melebet badhe bisi secara provokatif datang menungso menika lumantar peredaran darah. Milone kanca-kanca rumiyin salaman kalian ajnabiyah, salaman lanang wedok ngeten iki jan ora do wani. Wong lanang piantun kakung salam asta kalian piantun putri, nek dudu mahram ora wani. Soalipun mboten mustahil nalika salaman ngeten iku sedelok ning sangka hebat pengaruhipun setan niku le mlebu mriki suwi. Terus bisa nggodha ati ayo-ayo. Tangane kempuke kaya ngono mindah.
Niki sanggar tekan Medah niki wis medeni. Niku zaman biyen. Saat niki malah cipika-cipiki. Cium pipi kanan, cium pipi. Kula niki teng angkot nganti kaget. Teng angkot, angkot biru niku wong Wangsul saya Temanggung. Niki ana bocah. Cah wedok niku jejer kula. Ya ana cah lanang nggih. SM Anan lah. Salanane mlaku, lha ngundang. Yanto, Yanto. Ya mbuh nek jenengane Yanto kula ya ora pati nggatekake. Ya lho, weh. Sing wedok niku medhun, mlayu, sing lanang anu sikep cipika cipiki kula nganti hah wah ngadem banget nika kula niki le ndelongop niki karo rada mikir aku mbiyen kok ora kaya ngono ngono le mikir kowe jan cipika cipiki nika lajeng mlebet ing angkot nembe kondur mas nggih mbah kali kula muni mbah ketok tuwa banget to tasih sekolah nggih kelas pinten kelas kali niki adine napa mbak yone iya rasane napa-napa kancane akrab ya dik wuh kanca akrab cipika-cipiki subhanallah. Lah niki godho setan sak mangke niki jan subhanallah. Dewe kelingan Nabi Allah Adam alaihi salam ibu Hawa dipun tundung saking swarga niki gara-gara setan. Saat nalika Nabi Allah Adam ibu Hawa kaparingan kenikmatan ngendikanipun Allah kono Adam Hawa sira tak paringi kesempatan lelayaran ana ing samudraning asmara mlebu nang swarga sakarepmu ming ana siji wala taqraba hadhihi syajarata aja sok cepak-cepak wit iki iki ngendikanipun Allah inggih Gusti nderek pun Nabi Allah Adam kita romantis harmonis sak lebetipun lelumban wonten samudraning bebrayan agung menawa malih swarga loka ingkang penuh kenikmatan suasana ini pun ke bersahabat lajeng kondisi ini pun ke Edi Asri Penny nentermakan sambolah iblis teka Mas Adam dari ngaturakan sugeng lelayaran asmara nggih pripun menika ah nikmat sangat wonten swarga menika panjenengan kepingin teng swarga sak lawase napa winates nggih sak lawase nggih lah nek salawase niki ana siji ne buah sing marake abadi panjenengan wonten swarga naminipun buah khuldi nek raosipun dose oh enak sanget niku. Nabi te kata semua niki, dah wong kulo niki dilarang nih, dilarang kulo mboten pareng cecaketan. Ngeten Mas Adam, ginaaken pikiran, dilarang leh cecaketan. Ning wak mboten dilarang dahar. Weh lah ya wong dahar niku lah kedah caket leh arek ngempek
buahe barang kose ngaten. Jenengan kula aturi pinarak wonten mriku mangke kula sing metekake. Kula sing metekake mboten saged cagetan. Niki nek panjenengan mboten dahar niki ndrawasi lho aja-aja mangke lajeng panjenengan katundung saing swarga kan berat sangat. Ah napa ngaten nggih? Nggih pun ta kula niki ya melu seneng jenengan wonten swarga. Apun dipun petikaken lho niki. Sing metik iblis diparingna Nabi Adam didahar fabadat lahuma sa'atuhuma wa tafika yasifani alaihima miwarakil jan. Nah langsung dipun tundung dening Allah Subhanahu wa taala sak sampunipun aurat menika ketinggal. Wong biyen niku maksiat sepisan pakaiane mabur ora gelem tememplek teng awak. Ya wong sakniki bolak-balik maksiat malah sandangane apik. Katundung saking swarga. Dah sampun. Kedarang-darang wonten ing donya 350 taun nembe tinampi tobatipun wonten ing tanggal 11 Muharram. Niki sekedhik kula ngopas Muharram nggih. Senasa sampun wong salwasul panjenengan pireng. Kata sangat peristiwa-peristiwa ngatan menika dipun kempalaken dening Hujjatul Islam Al Imamul Ghazali watan kitab Mukasafatul Qulub halaman 300 sekian mboten kirang saking 13 peristiwa kemenanganipun umat Islam. Kula urutaken supados nyegerakan ingatan kita. Dipontampi tobatipun Nabi Adam Ibu Hawa tanggal 11 Muharram. Dipontampi tobatipun Nabi Dawud tanggal 11 wulan Muharram. Dipontparingi wilujeng Nabi Nuh saking banjir bandang nia tsunami pertama tanggal 11 wulan Muharram. Dipun rafak Nabi Allah Idris tanggal 11 wulan Muharram. Dipun kondurakan kerajaan Sulaiman tanggal 11 wulan Muharram. Dipun paringi sembuh Nabi Ayub saking penyakit kulit tanggal 11 wulan Muharram. Sembuhipun Nabi Yakub alaihissalam saking penyakit wuta tanggal 11 wulan Muharram. Medalipun Nabi Yunus saking padharanipun ulam tanggal 11 wulan Muharram. Medalipun Nabi Yusuf saking kunjara. Nabi Yusuf niku dikunjara 9 tahun ibu. Ning Yusuf biyen nggih dikunjara metu saka kunjara terus ngasta kabak pemerintahan wonten Mesir. Konon 2 tahun rajane seda terus Nabi Yusuf dadi raja. Dadi nek Yusuf biyen niku dikunjara dhisik terus dadi pejabat. Niku Yusuf biyen. Nek Yusuf sakniki dadi pejabat dhisik yo dikun benten pancen niku biyen karo sakniki ya. Dipun paringi wilujeng Nabi Ibrahim nalika dobong kalian Raja Namrud nggih tanggal 11 wulan
Muharram. Wilujengipun Nabi Musa saat dipun oyak-oyak kalian Raja Pirngon, wong kafir dingon, tanggal sedasa wulan Muharram diperafak Nabi Isa alaihissalam, tanggal sedasa wulan Muharram, kemenangan demi kemenangan ingkang dipun raih dening Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tanggal sedasa wulan. Mila angger takkan Muharram dhewe kalingan ana peristiwa tanggal 10. 10 niku arape Asyara. Dianutake wazan fa'ula'a dadi Asyura'a. Ilat Jawa dijukuk penake dadi Syura. Dados wonten ingkang istilahaken nyaten Bapak Ibu, nek wulan niki ya anane Muharram. Nek Syura niku dudu wulan, Syura niku dina. Dina Syura. Nggih. Mawasa'a ala iyalihi yauma Asyura, mboten Syahra. Asyura yauma Asyura wasa Allah sa'ira sanatihi. Sapa wonge wong sing nang wulan Ramadan iki gawe kejembaran karo keluargane, iki bisa kanggo modal setahun sing arep teko. Nek nang wulan Muharram iki akeh dana driyah amal jariyah ling lebokake kotak nika rada merentes sithik, rada merentel sithik. Niki kena kanggo modal setunggal tahun. Insyaallah setahun sing arep teko niku rejo-rejeh diparingi barokah. Niki yauma Asyura lho. Nek wulane wulan Muharram, ya mbak mawon sok muni wulan Syura. Ilat jawane pokoke digolek penake mawon Asyura Syura. Kaji Ramadan, kaji Ramlan. Ibunyai Hajah Hasbullah, bunyai Kasbullah. Ilat Jawa Abdullah Abdullah. Jumatan Jemuahan. Ikhtiar Setiar. Bismillah Semelah. La haula wala quwata illa billah wala wala quwata. Ilat Jawa. Wong sing kinudang mulya, wong sing bisa mulyakake apa sing dimulyakna Allah. Mila teng wulan Muharram niki, moga sareng-sareng Allah sampun mulyakan kita. Walakad karamna bani Adama, mula dhewe kudu mulyakake padha-padha. Aja ana sing merendahkan liyan. Mulyakna wong liya, kalamon kowe kepengin dadi wong mulya, mulyakna wong liya. Nalika kowe kepengin dibekteni anak, bektiya sira marang wong tuwa. Birru abaakum tabirrakum abnaakum. Ayo padha bektiya sira gapeh marang wong tuwa loro ira, anak-anak ira bakal bekti marang sira. Mila nek ana anak nakal niki, jare kula mboten 100% kesalahan anak niki mboten. Wong tua melok salah niki. Le ora ngregengake anak ngene iki lho. Masyaallah. Anak orang ngerti sopan santun ndak wong bapak ibune ming padu wae. Judule bojo nek ora rembugan, bojo nek rembugan mesti padu. Ngalor ngidul rujak sentul. Jan ora cocok.
Dateng mriki perlu dikemas nganggo pelajaran aga jenengane syariat. Niku sing nata wak kita sedaya niku lho. Ditata nganggo syariat. Kepengen Nahdlatul Ulama mereka hebat. Ya diawali sangka wong tuane dhisik, wong tuane NU, NU leh muslimat. Anak-anak ini ku ya disekolahno. Sing sekolahan iki mangke tundhonipun bisa membentuk karakteristik manusia generasi muda sing cenderung seneng kalian Nahdlatul. Musa niki lak pun kadah. Belah niki sing sok kadang kale dhewe rada pusing tujuh keliling. NU niku ya duwe TK, duwe MI, duwe Sanawiyah, duwe Aliyah, duwe perguruan tinggi ting Temanggung mereka nggih napa nggih. Masya Allah. Wong tuane ngaku NU temenanan. Ning le nyekolahke anak ora nanggon sekolahan NU. Iki mangke dadi drawasi banget le arek didik anak niku lho. Mila monggo. Niki wulan Muharram. Nate dipun sepakati saat nalika umat Islam seluruh dunia menika kempal wonten ing Paris. Paris niku ibu kota pundi? Ibu kota pundi? Perancis. Kok triwis. Kelingan jangan ya. Niku wong Islam seluruh dunia kempal wonten mriku. Kempalipun tiyang-tiyang Islam mereka mensepakati tanggal setunggal Muharram mereka dipun dadosaken minangka dinten kebangkitan umat. Insyaallah niku. Napa mali dipun awali kalian tahun Hijriah ngaten iki taun niku. Dipun paringi asma Hijriyah dijegok sangka hijrahe Kanjeng Nabi. Wah niku ceritane nggih rada dawa. Kanjeng Nabi ngasta pusaraning Adil wetan Madinah sedasa taun. Kanjeng Nabi seda dipun lanjutaken lajengaken kalian Sayyidina Abu Bakar namung kalih taun. Kali tahun tok niku Abu Bakar seda terus dipun gantos Sayyidina Umar gangsal tahun. Saat nalika Sayyidina Umar ngasta pusaraning Adil wonten pejabat wonten Syriani ya Abu Musa al-Asy'ari mereka nampi beberapa surat ing akhir wusananipun matur kalian Sayyidina Umar setunggal riwayat surat menika dipun aturaken Sayyidina Umar dokumen negara sing penting ra ila ning ana niki mboten dipun cantumaken taunipun tahun pinten niki mboten wonten. Saat menika lajeng Sayyidina Umar bergerak ngempalakan sedaya nayakaning praja penting terus nganakno kalender sing diawali sangka hijrah Rasul mila lajeng wonten kalender hijri nek biyen lek isih Masehi. Di antara dua tahun ngeten iki Masehi kalian Hijriyah rame Masehi biyen. Saniki mulai greget semangat anggar tanggal 1 Muharram wah hebat sangat.
Kula niku nekane teng pundi-pundi tempat ngatene iki jan Semarak. Semarak satu Muharram. Nganakno berbagai kegiatan, ya pengajian, ya santunan. Ngati tekan tanggal 10. Kalau ingin dilalah bareng kalian kasimah terus kula. Kasidah Melayu sangke secang niku. Ting Semarang kula teko lho kasimah maneh. Pak Kaji. Hati-hati. Ya. Wingi ting Badran ya ketemu kasimah maneh. Pak Kaji, bola-bali ming Pak Kaji niku lho ya iya. Ayu-ayu nih kata Insya Allah kasidah luwes dangdut Melayu pantes. Wah, Masya Allah. Jadi dia bilang syukur, syukur banget. Uang Arab mulia karamon bisa mulyakno apa sing dimulyakno Gusti. Wulan Muharram ini wulan sing mulia. Mila lajeng zaman sinuwun Sultan Agung Hanyokrokusumo nalika semanten. Niki Sultan Mataram. Babat Mataram tasih kengetan ye. Saat nalika Majapahit menika runtuh. Perang Paregreg dadi geger ora karu-karuang menika akhiripun muncul kerajaan Islam jenengane Pajang. Rajanipun dipun pondhot saking santri kidul mriku. Ni Salatiga nika ana Poncol Mringin nika terus rono terus kidul. Niki ana desa jenengane Tingkir. Ting mereka wonten semacam padepokan ingkang merekrut bangsa tenaga-tenaga santri-santri potensial. Ana Ki Jurumertani, wonten Ki Ageng Pemanahan, wonten Ki Penjawi, terus ana Joko Bagus sangka Tingkir jenengane Mas. Mas karebet kok Mas Yago. Mas karebet. Ilham ingkang kaparingaken Allah dhateng Sunan Kudus. Akhiripun dipun kepayaaken supados santri sekawan mereka sowan ngabiyantara wonten Kudus. Singkatipun atur akhiripun dipun nobataken minangka tetunggeling praja supados nenangaken daerah wilayah nalika semanten Mas Karebet ingkang dipun angkat dados Sultan mboten raja ning sultan sampun bernuansakan Islam. Sultan Watan Pajang asmanipun dados Sultan Hadiwi. Putra istrinipun kathah. Ana Pangeran Benawa mboten ketarik karo kelungguhan. Duwe putra Raden Rangga balik Watan Segara Kidul. Akhiripun Sultan Hadiwijaya menika ngangkat putra angkat inggih menika Danang Sutawi. Isih kelingan nggih? Wah, masyaallah sejarah nek wong tua sing kelingan. Dilalah pancen perjalanane wong urip niki ora ana sing mulus. Saat nalika Sultan Hadiwijaya menika rek keprajan wonten intrik-intrik sak lebetipun wilayah Pajang Semau ingetipun pandegani dening Raden Harya Penangsang. Isih kelingan setunggalipun pawongan nem-neman ingkang Bagus Bideksa Rasa Sugih Kemas Sugih Jimat Hurduk Jaduk Jamaladuk duwe kelangenan turangga jenengane Gagak Rimang. Duwe senjata pamungkas jenengane Keris Setan
kober. Dadi setan kuwi ana sing kober, ana sing ora kober, ngono ya. Ibu-ibu ya karo rodok mesem sithik niki di syuting. Rumangsane piye to? Nggih. Panjenengan menawi kagungan kersa napa? Menika adik kula. Syuting hasil syutinge apik. Apik. Kula karep dikirimi kok niku. Wah, masyaallah, bangsa warni-warni. Ni nuwun sewu derek kita NU ndeles. Kamoko ora larang. Ora larang. Ming sing luwes ngono wae. Dadi nuwun sewu cara biaya sing pokok semanten adhewe wong karo anake dhewe to ya rada ngono ge ya ora apa-apa. Masyaallah nunggu ting pundi-pundi kula ketemu niki mangke insyaallah ketemu ting Babu Salam nek bisa ting kanang Babu Salam. Oh, syukuran kok. Allahumma antas salam wa minkas wa ilaika yaudus. Narek kaji ya melu Babus. Nah wis ana dalile wong NU kok nyuk-nyukan nang dinggon. Ibu bapak para rawuh. Berhubung antawisipun Sultan Hadiwijaya kaliyan Raden Harya Penangsang niki isa ana ikatan dulur. Ora kepenak. Ning nek ndelok kridane niku tukang gawe gegere praja. Akhiripun sara kenegaraan wis sapa sing bisa nangkap Hadiwijaya mentoke tekan sedo nek lanang tak paringi wilayah mentaok bumi perdekan mentaok nek wadon tak boyong ngedaton. Ora ana sing wani wong Harya Penangsang niku wonge ya sembodo temenanan jiaduke temenanan. Akhiripun dipikir-pikir ambok keluargane dhewe wis kowe danang sing ngadep karo Pak Likmu yo aduh dados penyemengko tak paringi senjata sing top jenengane tumbak kiai pleret isih do genah iki ini sing genah mesti mbiyen sok ngrungokake ketoprak biyen kek cokro jiyane ya angger malam Selasa niku lak atur priksa yen RRI ngono kae ing yojo karto dongkling ning ngrungokke seneng banget sinambi karo mangan jatah jadah-jadah dibakar kaya itu wedangnya wedang enak banget bro. Bismillah santri-santri ngelek itu dok oh sampean sama nek dadi kiai luweh saking menika amin ya robbal. Lombian kaya iseng ngaten iki nggih sok semerep Simbah Kiai Asari ndek mesan iku ngunjuk susu nganti kula mik. Alhamdulillah saiki Mbah Santoto gayah ngeten jenengan bagian sing ngaten kula sing ngombe susu enak banget iki wong legi kental wah ngangeni. Wah ini kelelar enak banget ini krosoy. Akhiripun Danang Sutawijaya ini sing kudu ngadep Harya Penangsang ting Bengawan Sore. Prisa Bengawan Sore perbatasan Yodjo kalian Solo ini kalau disuduk nganggo apa mau kaya
dia tumbak apa kiai pleret ora sedo ning ususe niki brodol kurang ajar ke Danang Sutawijaya wani karo bapak pamanmu aja kowe Danang ramamu sing kon rene hati Wijaya Rama sajaipun repot menika paman lha kowe kok wani kula dipun dawuhi kalian Ki Penjawi kalian Ki Ageng Pemanahan kurang ajar kowe doya-oya kecanda dipiting ngeten iki rekan yo arep tak pateni lha nggih men kowe tegel karo pon paman paman kudu tegel karo kowe arek mateni lak juga keris kerisi nanggok ususi dewi akhiripun sedo bah masya Allah jarah nggih singkatipun atur sing bisa ngerdem kramanipun Raden Harya Penangsang Sutawijaya mila Sutawijaya lajeng dipun paringi bumi perdekan alas mentaok setunggal kawasan jalma moro jalma mati satu moro satu mati akhiripun Danang Sutawijaya teteki mintosing jawata nyuwun akriya jaket sila nutupi bolongan songo mandeng pucuking grana akhiripun ketemu karo Nyi Roro Kidul niki make turun babat Mataram menawi wonten swara Pak Karno sok ketemu Nyi Roro Kidul panci niki nuwun sewu cerita legenda pun tekan Roro Kidul wawon ora tekan ngen Nyi Blorong barang saya mengko nek tekan Nyi Blorong ya tekan Mak Lampir nah, tekan jam 11 ora rampung mangke tekan Mak Lampir singkat ya Bonatur Hati Wijaya sedo wafat pemerintahan pindah wonten ing alas mentao sinuyud dan dening para kadang kesepuhan terus dadi kerajaan Mataram niki sejarah nggih Bu nggih sapa sing dadi tetunggule Mataram mboten wonten sanes nggih Danang Sutawijaya bergelar panembahan senopati ingalogo Sayyidin Panatagama Khalifatullah Tanah Jawa Abdurrahman Danang Sutawijaya longko sing apal kula tak apal kok nurunake Mas Jolang Amakura setunggal kalih rukunan karo londo sinarang nurunaken Sultan Agung Hanyokrakusuma awan dadi raja bengi dadi kiai dimantapkan santri-santri supaya berusaha piye bisane dhewe niku oncak sangka kuku cengkramanipun penjajah mila terus ana perang VOC tahun 1600 kali ting Batavia Betawi Jayakarta Jakarta nika mungsuh karo Yang Peter Sun Kun isih kelingan oh pas ora mlebu le sekolah ragalingan itu ibu bapak para rawuh ingkang kula mulyakaken Sultan Agung kepingin banget mulyakno wulan Muharram niki mila dirancang setanggal siji Muharram aku arep nganakno pagelaran geden tak barengno karo molok rameake anak wadonku ngantenan tanggal siji Muharram panjenenganipun paring dawuh kabeh rakyatku Mataram mulai tanggal siji sesuk panjenengan sun arep nganakno pagelaran ngene-ngene sira kabeh ora tak parengake sibuk nang gawean dhewe-dhewe ora usah khawatir soal dapur soal pawon ditanggung karo kerajaan ana subsidi ana bantuan langsung terima selami setunggal wulan sira kabeh tak suwun ngregengake apa sing dadi kersane panjenengan ingsun ora sah mikir babagan mburi kabeh arep dijamin saka kerajaan nah
ting dhuwur apike kaya ngeten iku ting ngisor salah surup. Wulan Suro ora oleh apa-apa, padahal apa-apa oleh. Sok wonten nggih, dandan-dandan omah Wulan Suro ora kena ndak digawa badai. Ngantenan nang Wulan Suro ora pareng ndak sepasar bubar. Supitan nang Wulan Suro aja nganti ndak pulih meneh. Padahal kula ni supite pas tanggal sedasa suro niki mawon hasilnya apik banget. Ibu-ibu kula suwun percaya ngono wae ora usah njaluk bukti ya. Kunjuk samang teko nang omahku Pak Ji. Kok hasilnya saya kados napa to ngono aduh. Ya padha wae ming beda wong biyen karo saiki biyen niku nek supit niki diketok kabeh sing dhuwur niki karo ngen iringan niki krek-krek-krek dadi pluntus kaya mic niki. Nek saniki ana niku sing ming di suwek tok dileboni nika ikuti nika leboni gunting yo keras-keras yo diluntung. Dados ngandhap niku ketok ageng sanget nika. Niki nambahi bobot lan porem. Bobote tambah lan porem sing duwe bojo sing kaya ngeten wah bisa kiyer-kiyer mboten kantenan niku jan lho wong tenanan kok ala nambahi porem cara kaji ngeten yuk nganggo serban nak porem gedhi banget kok biyen nek gedhi niku saru piye kok anu iki Pak alah ora apik nek kok ngono kuwi apike sing mlundhus. Nek saat ini malah piye bisane sing mriki gedhi timbang nanggon mak erot 750.000 salik paling murah. Pengalaman nggih. Ibu bapak para rawuh ingkang kawula mulyakaken niki lho. Dadi sejak dahulu kala saat nalika Sultan Agung Hanyokrakusumo niku sampun merintis piye bisa nih kiambak nih kenduwe wilayah daerah sing ora dinajah dining mancanegara diterus-terus nani karena mereka saing kerajaan kerajaannya rajanya niki muslim biasanya pun niki terus berangkat sangka pesantren mulai dadi arake pentingin duwe negara sing merdeka. Wah masya Allah. Nah pesantren niku identik kalian jamaiyah Nahdlatul. Niki mula NU niki semakin mendunia sak mangke. Lah nyampere sani saat nalika dipun asta para kiai-kiai akhiripun estafet datang Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil sarengan kalian sekian banyak ulama akhiripun Islam Nusantara dikenal oleh seluruh dunia. Mereka berkiblat hulu Indonesia nguhi buate ora karuwang lho. Ana apa to? Oh, Indonesia iki ana organisasi sing apik sing dipandegani kalian kekasih-kekasih Gusti Allah. Sapa kekasih Gusti Allah? Para ulama Gusti. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Kita nderek syukur alhamdulillah. Ya. Dadi warga NU iki masyaallah. Lah berhubung NU menika dari masa ke masa mengalami berbagai peristiwa, tantangan, rintangan, hambatan, kendala, cacian, makian, teror, hasutan, fitnah. Mila pentingi dhewe ngukuhake organisasi Nahdlatul Ulama menika dalam penyusunan generasi ke depan sekaligus karo
mariske Nahdlatul Ulama marang generasi mendatang kanthi perjuangan ingkang optimal maksimal, salah satu bentuk pendidikan teng sekolahan-sekolahan lan sesarengan kita ngukuhaken rodo organisasi NU lewat dana-dana sing dikumpulke saka warga termasuk koin Nahdlatul. Dongaaken muga-muga kantor cabang menika enggal dados, amin ya robbal. Oleh 2 miliar NU oleh loro, Muhammadiyah oleh loro, Muhammadiyah meh dadi monti sumbang saking bundi ini gak? Oh, UMS apa kaya seko bundi ini gak? Ini disumbang mereka nengen demi ini kulak seko alon-alon wong bakon waya koyong ini kok ya janlah haula wala kuwata illa billah, kualitasnya apik ning diawut-awut karo gudang garam. Jare sederek kula gara-gara gudang garam niku mantu ning ora ana sing nyumbang. Gudang garam niku mantu ning ora ana sing nyumbang. Yo diawut-awut kabeh niki kahanane mumet. Wong anak kula ning ketemu kula nggih mboten takon niku. Mantu gara-gara mriki niki gudang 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 ketemu marang tuwa, oh ora ketok uwong. Ketoke ya mbako awolan niku. Akhire tak sampe as. Dalam bapak, wah kok mboten semerep mikir gudang nggih. Wis mlebu pira? 100 kawan dosa. Sudah duit alhamdulillah dereng. Sok mumet ketune nungeten iki. Kamoko wong niku lak iso didelok sangka ketune ya. Nek wong Kudus nek nggo ketu ngenten iki. Wong Kudus. Soale teng Kudus niku do duweni kepercayaan wong golek mantu didelok bathuke. Mula sama didelok bathuke yo tutupi. Nah. Nek wong Banjar ngenten iki. Wong rata-rata bakul pasar wong Banjar. Nek santri, nah. As. Mangke nek ketung ngeten sampun benten. Sapa sing muni kalah main kuwi? Niku ketu mawon pun. Nggih. Masyaallah. Dan monggo para rawuh. Kula panjang sama sakniki menangkap situasi suasana. Sing pertama, mumpung bulan Muharram niki dokae-kae lih padha zikrullah, lih eling marang Allah Subhanahu. Mumpung bulan Muharram sinkron kalian menika hari kebangkitan umat Islam, ya bareng-bareng Nahdlatul Ulama niki do dibangkitno ke depan. Sekolahan-sekolahan sing produk Nahdlatul Ulama termasuk SMK Kedunge, ayo mulai do disuburke. Sapa sing nyuburake? Ora ana liya nggih, warga Nahdlatul. Pun kula siapaken ambulan barang niku. Nek nah, ada disilih monggo. Ning kula ora nyilih. Nggih. Saat nalika peresmian RSUD kula kalian Kamas kula Dr. Andes Hasim ingkang mriku. Kula nggih kanca wartawan baji bagaimana dengan telah dibangunnya rumah sakit yang bagus. Wow. Saya terima kasih. Karena semakin hari barangkali yang namanya rumah sakit semakin dipenuhi oleh pasien. Tapi mohon maaf, saya tidak akan pernah nginep di rumah sakit. Nek besuk tok iya, nek kon nginep jotek. Ora ketang sugih duit asal sehat. Penak nggih. Ora ketang sugih duit asal sugih duit loro ngrekoso
sehat orang duit-duit peringas. Ibu bapak para rawuh PKP teng putih-putih menika dhewe pelatihan kader nggih sampunipun siapaken. Kula marem sanget niki teng NU niki semakin semakin semarak. Mila ngadepi hari santri sesuk tanggal pira ya Mas? 22 apa? Ayo kita sambut nggih. Masyaallah. Niki mangke ingkang badhe menorehkan sejarah bagaimana Indonesia ke depan. Angger santri-santri niku temenanan, subhanallah, ampunlah. Terus terang sing do arep gawe gegere negara niki kathah. Sasaran utamanipun gawe gegere Jamiyah Nahdlatul Ora sah wedi wong dhewe duwe Gusti. Atakhsawnahum fallah ahaqqu an takhsawhu in kuntum mu'minin. Kalamon kowe iman wedi marang Allah luwih berhak kok lakoni katimbang wedi karo wong-wong kae organisasi sing sekawit jumenengipun menika dipun paringi izin resu dening Allah ing antawisipun adalah organisasi Nahdlatul. Banyak perisani proses berdirinya Nahdlatul Ulama niki. Syekhuna Khalil Medunten. Mbakalan niku pundi? Lah iya Madurake lak Medunten to. Lho ngono wae kok bingung. Simbah Hasyim Asy'ari pundi dalemipun? Jombang, sapa sing muni Kalipik niku lah Pak Hasyim Afandi. Benten-benten sarengan kalian ulama-ulama sepuh. Masyaallah, njuk dhewe marisi teng mriku. Insyaallah Kanjeng Nabi paring dawuh ulama ummati ka anbiya ibani Israel. Ulamat-ulamat umatku. Wong turu kok ya disoting alah Kang Par, Kang Par. Nek sok lucu niki. Nggih, adik kula niku lucu niki. Sing disoting niku sing bangsa ndoblek. Santri-santri mengkurep soting kabeh. Nggih. Oh, nggih beri. Niku sok lucu niku. Nek nyoting kula khusus nggih tutuke kula. Ngerti nek kula ora duwe untune iku mesti ngen kula niki dadi sing ketok omponge mawon mendungake sesuk tak pasang nggih. Monggo niki mangke bareng-bareng kita isi wadanipun kemerdekaan, kita isi perjuangan kita karena ulama sangka umat Kanjeng Nabi niki setara kalian para nabi-nabi Bani Isra. Ya wis pokoke merem wae angsal derek ulama insyaallah dhewe dipun paringi winujeng donya a. Arek omong akeh ning wis jam 7. Gentosan mangke Pak Kiai Badri. Urung ngaji to? Wis, oh dibalik saiki ngaji sik. Mula tekane do telat. Kula lingak-linguk durung ana wong. Yalah. Nanti bismillahirrahmanirrahim. Nah, kek wong 17. Darane ora tak hitung. Sing kakung 8. Waduh. Kok dadi ora ana mbasan wulan Muharram kok malah ora ana sing ngaji jebulane sementen kathahipun. Insyaallah. Monggo para rawuh bareng-bareng donga dinunga. Kula selaku makri wonten PC ya tansah nyuwun donga nggih. Muga-muga NU bisa mengemban amanat panjang sama mampu untuk memberikan nuansa sejuk datang masyarakat secara makro minggahipun masyarakat wonten ing tlatah Kabupaten Temanggung menika. Nggih. Pun niku mawon para rawuh jam 7 sayah.
dilalah bau dalu nolek-lekan wonten gemawang. Ting gemawang mereka lek-lekan ale kanca-kanca ngeten iki. Bali niku wis alah wiyar miyur. Bojone malah gek jagong karo slonjor. Urung sare wis tangi turu kaget ana wong gedebuk-gedebuk mlayu ranggenah. Ngen kula niku lak ya cepak bangsa gedebuk-gedebuk niku. Wis tau bali ngaji kula gek jeglek ngentu ana wong mlayu buanter. Buanter mang. Kula jeglek. Sapa toh? Bocah ora aturan mlebu kampung. Mlayu buanter banget. Aku ana sing ngoyak gedebuk-gedebuk jolo cah wedok. Ana apa toh Mbak Samang? Pak Kaji nika dereng bayar. Oh. Pak Kaji doya dadi ana wong kok ngono kuwi ning ora bayar. Mlayu diblejit karo sing wedok. Sing wedok kok nangkelno. Ana apa toh Mbak? Bengi-bengi pelayan kaya ngene gegerake masalah Pak Kaji ngerti muni Pak Kaji nika dereng bayar aku ya yo mak pleret masa yo aku sing kon mbayari jotek ora mangan nangkane masyaallah kula iso omong karo bener bu kono ambok bayari sampeyan piye bisa aku ya wong lanang pancen sodo nakal kok ngono kok jam gelem enak ya ketok dibela ngono kali muni nggih jan temenanan kok ning wong wedok ya sok nakal apa ten pancen nek wong lanang niki niku kula puji hebat istiqomah wong lanang kuwi takkan dia ni, kulam biang seneng ke isi nom nega, seneng wong ayu luwes pantas, ye? Mula bojone kulam ni, golek sing rada nom, kaca 10 tahun lo, yuk nganti tekan tua neng kulam istiqomah, isi seneng karo bocah sing ayu luwes nom, lah istiqomah ora robah. Jadi mien seneng bocah ayu luwes pantes isih nom nggih asa iki ya isih nek dong jejer karo bangsa penerbang-penerbang niku wingi jejer kasima sing niku lak ana loro sing nom niku lho ganti mbak ngono ora mboten duki wong nembe ngadeg aku foto bersama nggih bapak iya jepret di viral tekan rumah bojone metuju metenteng nganti kaya anglo seneng ya mas nek anu asesuk samang melu kok iso wis ping pira samang foto karo cah nom nom lho iki istiqomah istiqomah ora robah biyen seneng perawan ayu luwes tekan tua ya tetap seneng nelak istiqomah guyon-guyon iki guyon sekedar aja di viral nang ngon aku Mas Par bojone mesti ndelok nek sok lucu bojone pun semantan kemawon ibu bapak sedaya lepat nyon pambung dan donga dinunga nggih mugi-mugi Nahdlatul Ulama Kabupaten Temanggung ke depan khususipun MBC Kedung mereka semakin semarak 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 kula titipaken SMK nika karo do dipikir nggih misake nika wong ora ana jime barang ora ana kok anggur wong demen aja sekolah nang kono ndak kelebon jin Masya Allah mboten enten jine wis dinggo karo wong-wong dadi katok katok jin selepat nyon pamutan Al-Fatihah
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirin. Salim radhiyallahu tabarak wa ta'ala kali sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma gfir lana dhunubana wa dhunub abaina wa ummahatina wa jami'i masyayikhina wa asadina wa liman lahu haqqun alaina. Allahumma ya Allah taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya rahman rahimin. Allahumma rzuqna fa min nabiyyin wa khidr mursalin wa hamal malaikatil mughrabin fa bima rahmatin min Allah linta lahum wa la kunta fadhdan qalidhal qalbi lam fadu min khalik fa'fu anhum wa astaghfir lakum wa shabirukum fil amr fa idha azamta fadakwal Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Rabbana atina min ladunka rahmatahu yi'lana min amrina rasyada. Allah sayyidina Muhammadin nabil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah